ya nyatane ya muga-muga akeh sing kabul kaya sing wis-wis dilakoni mengkono. Iki kan piye mae. Ayo saiki isine ya donga. Muga-muga kabeh mau tinemu keselamatan. Yo dilantari panjenengane Bapak Nardi Pat Dulangan Dawa Budo. Amin. Muga-muga Pak Nardi sak putra pinaringan rahayu waras selamat panjang umur mengkono. Kabeh isine wengi iki ming donga. Muga-muga diparingono katentreman keselamatan panjang umur. Awake dhewe mangayu gagil. Awake dhewe kebutuhan iya wong iki awake dhewe supaya luare punagine si Pak Sarmen ya mau acara sakral banget mengkono Sandale tipo saiki sini saiki ya kanggo repen sawetara ya aku ke saben-saben minggu utawa pentasan kene ora mampu kinanti sanduke ora lega. Ya kok pancen kuwi awit biyen kesenenganku. Kolan kalingan cengkoke kok ampuh temen. Mumur rasonalah koni kelompok muda nanti ketawangan rongan hubungan rongan itu dong pokoknya itu gak ada diurat tarang gusang musisu ya rapopo barang ngono awalnya diri kepiye waktu ini rengah-rengah
mumpung awake dhewe pentas utawa sing tanpa kanggo kanyono-nyono. Iya. Diteruske. Kok tekan sesuk esuk nek pancen betah utawa kuat ambuang wong saiki wayangan ki paling bengi tekan jam 4 ki sajan suku wis kudu bubar. Kuwi wis pilih-pilih yo mah. Ya nek karepku ngono ya jane ya kaya ngono aneh rek sesuk ke kontrol lah ya. Ora nganti ngesuk ndak ngantuk. Ora kok nggon masalah bayaran lan ora niki ora. Niki ki sambatan berjuang belum ragat kok iki. Karo kanca-kanca aja menggalihke sing merno-merno. Disyukuri matur nuwun tekan saya ini sing kersa padha umur. Padha ndongakake kersane Mbah Sarmin muga-muga Gusti Allah mijabahi para nabi, para wali tansah ngayumono salaku jenenge Mbah Sarmin tolak warga tolak kanca kabeh muga-muga diparingi taklek umur. Nek betah kelek utle umur kuwi yang besar sengkala ki padha lunga wis mikir ame ora betah ning ngantuk kuwi nek umpamane sengkala ki ra jangkut ya bali yo kana samar pamore ngesot sinuk moyo ing asepi Araso mijiring tarikso Kesama Pandu Putra Sini kebenjo ingkang pinursita ingkang wonten ing Pandaran Jawi Pilurah Petro Kantrong Bolong Anenggo rawuhipun Sang Prabu Baladewa ingkang nalika semanten wonten ing madyaning alun-alun ayo jenengan niku to wong wis dikangseni jam 8 kok jenengan yo sing gedhe pangapuramu ya terus wong karang kahanan udan kaya ngene kok kon tepat waktu ngono kuwi yo ane kan pangapun jam semonten yo sing gedhe ngapuramu yo
Aku rada telat. Aku kaget kok gawe mau isinya ono apa to, Tru? Kok kowe ngejak aku barang kowe. Wong niku nek kurang serawung nggih ngoten niku. Yang kurang serawung piye? Wong senajan to kowe abdi, aku wis manut karo kekarepanmu. Nggih, nek manut nek kula niki mangke calone aji ketampan kan kanggo dhewe nalika semanten padha kira-kira kalih kula minggu niku ngeten iki lero sengkring. Oh, itu kan wong kire orang karo basane. Wong nang iso tetep kok banjur tanam munggah. Ono pendopo aku maniku. Nek iki nek wong kire orang ngoten kok mboten pripun-pripun. Nek kula niku lero terus terang mawon nggih. Kok sing ate pun munggah pasuwanan agung kok tanpa tangga. Pamongko kula resowan ten Ngamarta mboten ten. Ini Sang Prabu Baladewa. Yo mengko iki kok kala mangsane kurang serawung, kurang tembunge kurang gawe kae. Nggih yen lakone wong apik kok mawon ning jati kok. Dados kok niku pamane wonten nggih wonten kundak mboten kok. Kula niku wonten mangsane dadi wong wis Aku taruh. nggih. Ayo. Ya. Mau kowe di luar tekani Prabu Baladewa. Nggih, wong wau niku pun meto-meto kali kula malah ngejak perunganten kan menjaga menjaga kawat utawi ten alun-alun negaringe Demokrasra. Nek ra ngeten iki to. Rene kula niku mangke aja. Sampai kira-kira Angin sekon kok makene kula kok gendut omong niku teko kalah. Menika kagungan bola sing nganggo ra jamak-jamak iki samene petel. Nek pun kala wonten niku samene ning Sinso Alit kok mawon pun akeh kok. Kok kena jenengan kali Sinten Prabu Baladewa kok bareng iki. Ini ada aku secara lain lain batin tak bantu kowe nanging aku tak manggon wah buku kula niku alit sanget kangge film yang kalih utawi yang tiga mawon pun kejatan muga wak rame kaya mika kok jenengan dipundir kuat dadi tunggal kula niku mangke anak cucu kula niku maksudnya aku tak jadi siji aku tak lihat itu sing jadi panungunmu Petruk nah gak ngaten kok bayem gitu terus besok dari enteng ayam saya itu nanging yen kaya ngene iki aku mengko mesti ketara oleh pembantu karo kowe Petruk kowe jalan nafas aku tak mlebu dadi siji karo kowe. Oh nggih, monggo yang kantor ngaten to mangke ora nggih mboten ketara nek digantu.
nggon wau-wau kok. Kantenan Dewi Solo yo dereng niku ra pun lepon nggon wau. Yo. Nanging kowe kuwi mangsanono yen wong cilik. Wong kangke ketibal 17 wani-wani munggah ana ketinggil benar rokok negara Ngendra Prasta ora nganggo sopan isin nek cara aku ya sing nganggo isin niku ra jenengan nek kula mboten kula niku pun rumangsane nek dadi wong cilik ora genah pengalaman lor kidul napa malih tata basa aku jenengan misuh-misuh kula niku wong cilik ora ngerti enggak unggul aku ning nuwun sewu kula niku senajan to wong cilik isih gadah nek cara mentarike harga diri karemu kula niku nggih napa ora mungkin panjenengan niku kenjen Bapak ingkang wonten perpujane ngoten dipun suwi pangestu anggenipun Bapak menika nggih kathah pun matur mawon. Lah panjenengan malah meto-meto murang toto. Nek jenengan niku kula ngertos jenengan niku yakin ngerti nek aku te ratu. Kok kowe banjur tanya-tanya orang ngerti bocito, orang ngerti basa, orang ngerti muka untuk keparat menolong. Iya, ngapa? Nek jenengan niku ratu ra ten Mandura. Kula ten Karangkepel nggih dadi keluargane Bapak. Nek wonten aku ten Dipun Reso nek ratu niku kudune kados pundi? Yo ngayomi para kawula. Ngene ajeng ngayomi kepripun wong ratu dhewe brangatan. Ratune sing ora ngerti kurang tata negara Ngendra Prasta papan kabudayaan papan karisen papan kamulyan kenang apa kok padu. Niku nek dinalar sing bener niku Petruk napa sing bener niku orang banjur kok kowe mah nyuput aku kalau nyuput apa jenengan dadi ratu ten Mandura. Nek ora ana sing kulite ora ana para kawula jenengan dikrakoni napa-napa dikrakoni iki. Ayo. Yen kaya ngono kowe manula wondo tikung tak tak kan kumane ora iso ngadeg ora iso ora kaya ngono mengko banjur tak nyepoke pakunjaran negara Ngendra Prasta kan saged ngoten nggih monggo nenek saged menunggu kula sing jenenge wong leraken yo apa